Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa nafa'u wa dhifa'u wa dhakratu wa dhikru wa ifadatu wa istifadah wal hasalatu musib kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair wa jinnahu mardawatihi wa qurbihi wa thawabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam as-sayyid Alawi bin as-sayyid Abbas Al-Maliki Al-Hasani walidu abuya as-sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahumullah ta'ala wa nafa'na bihima wa bi'ulumihima wa limisa'ir salihin fitarna amin fi kitabi Fathul Qarib Al-Mujib ala tahdhib at-tarhib wa tarhib il-anqal. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas tentang sabda Rasulullah SAW, yaitu penyemangat untuk membersihkan diri karena Islam adalah dinun nadhafah, agama kebersihan. Saniki ndekene babuma yuqalu qabla ad-dukhuli lil khala. Babuma utawi iki iku babe perkara. Babuma utawi iki iku babe perkara. Yuqalu kang diucapake apa ma. Bab menjelaskan tentang perkara yang diucapkan atau dibaca. Qabla dukhuli ing dalam sadurunge mlebet. Qabla dukhuli ing dalam sadurunge mlebu utawa mlebet lil khalai marang toilet utawa WC utawa jamban. Lil khalai marang toilet atau WC atau jamban. Bab berikutnya adalah membahas tentang doa yang dibaca sebelum masuk khala. Wa ba'dal khuruji lan ing dalam sakwise metu. Wa ba'dal khuruji lan ing dalam sakwise metu. Ing dalam singkatane napa? Dha. Wa ba'dal khuruji lan ing dalam sakwise metu minhu saking al-khala. Minhu saking al-khala. Wattarhibu lan meden-medeni min takhiril ghusli saking ngakhiraken adus, menunda-nunda mandi. Menunda-nunda mandi. Nek mantun apa? Nek mantun berhubungan badan kan berarti menyandang hadas besar. Niku sing sae langsung mandi, ojo terus sik. Semono untuk manten anyar, manten berhubungan badan. Lebih baik mandi dulu setelah berhubungan badan. Karena ketika menyandang hadas besar niku malaikat enggak mau mendekat. Nek malaikat tidak mau mendekat, maka yang mendekat adalah jin dan setan. Maka orang yang setelah hubungan badan tidak langsung mandi tapi tidur dulu, itu kebanyakan rawan mimpi buruk. Rawan mimpi buruk. Malaikat mboten purun ngidek, sing ngidek napa? Jin. Digodhog jin. Min takhiril ghusli. An Anasin diriwayataken saking sahabat Anas. An Anasin diriwayataken saking sahabat Anas. Sering kula matur, sahabat Anas niku mondok teng Kanjeng Nabi diteraken ibuke sejak umur 10 tahun. Menangi Kanjeng Nabi 10 tahun, jadi mondoke teng Kanjeng Nabi 10 tahun. Kanjeng Nabi meninggal piyambake umur 20 tahun. Ditongakaken Kanjeng Nabi, ditongakaken barokah. Mergi sering ngeladeni Kanjeng Nabi, ngewangi Kanjeng Nabi, bantu Kanjeng Nabi. Kados khotib Kanjeng Nabi. Ditungakaken Kanjeng Nabi, muga-muga barokah sak umure, sak anak turune, sak donyane kabeh, sak akhirate. Anak-anak sing diriwayatkan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga menjauhkan kebenciannya sapa Allah anhu anta saking sahabat Anas. Mudah-mudahan Allah menjauhkan murkanya, amarahnya dari sahabat Anas. Artinya apa? Mudah-mudahan Allah selalu mencintai sahabat Anas.
Qala dawuh sapa sahabat Anas radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditulis fa ngoten mawon. Idza dakhala ing dalem nalikane mlebu utawa manjing. Dakhala niku artine mlebu. Nah, teng qiraati jilid 3 dakhala wa kharaja jilid 4. Idza dakhala ing dalem nalikane mlebu sapa mlebet nggih. Idza dakhala ing dalem nalikane mlebet sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al khalaa ing jamban. Jamban iku bahasa kuno. Saniki nggih WC toilet iki. Konon dulu ketika Rasulullah SAW masuk ke kamar kecil, qala ndonga sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala niku saged dawuh nek sifate pertanyaan nggih tanglet. Nek ndonga nggih ndonga. Ndonga sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya Allah. Inni sak temene ingsun a'udzu iku nyuwun perlindungan sapa ingsun. Ya Allah, sesungguhnya saya meminta perlindungan ini sak temene ingsun a'udzu iku nyuwun bau reksa sapa ingsun. Nyuwun perlindungan sapa ingsun. Bika kelawan panjenengan. Ya Allah, sesungguhnya saya meminta perlindungan kepadamu minal khubuthi saking setan lanang wal khaba'isi lan pira-pira setan wedok. Makanya hati-hati WC jeding niku nggone setan nek mlebu jeding nang metu aja suwe-suwe bahaya. Aja sampai nglakoni barang-barang sing gak apik napa mlebu jeding ijenan melakukan barang-barang maksiat apalagi sakniki wonten HP ini sakniki wonten video call wonten macam-macam ngoten. Makanya sing apik pemuda niku memperbanyak kegiatan nggih memperbanyak kegiatan. Nek mboten enten kegiatan akhirnya napa muncul pikiran-pikiran yang enggak kreatif. Iki sing bahaya. Menarik apa arek nom niku kegiatane harus banyak. Wah, semami pondok mboten kegiatan kita mung kegiatan dhewe musyawarah napa nambal napa-napa. Bukan kok pondok niku males memberikan kegiatan, be kecapean sana. Nek gelem gaspol kita seneng-seneng mawon. Gas sampai jam 12 bendino. Sangat menyenangkan. Nah, kenapa ketika mau masuk kholak itu kok doanya seperti ini? Karena di kamar mandi nggih niku nggone jin lanang karo jin wedok. Tapi kok usah wedi. Nggih. Marono nguyune nang latare pondok. Kenapa gak nang jeding wedi? Wonten. Terus ngeten nggih. Terus ngeten. Jin niku kan bisa melihat kita, nggih. Kita tidak bisa melihat jin. Terus malih rawane napa? Khawatir pas kita mandi didelok jin wedok. Ayo. Atau sing wedok atus didelok karo jin lanang. Nek sampean masuk khala maca donga niki jine mboten saged ningali. Jine mboten saged lho endi wong iki, Mak? Gak iso ndelok. Jadi jine mboten saged ningali. Nek sampean maca donga niki, ya Allah saya minta perlindungan dari godaan jin laki-laki dan jin perempuan sing arane setan. Mboten saged ningali jin. Al-khubus dzukurus syayatin. Setan-setan cowok. Wal khaba'is inasuha. Setan-setan betina. Perempuan. Rawang riwayat dari Bukhari Imam Bukhari. Jadi nek maca donga niki jin mboten saged ningali sampean walaupun sampean mandi. Terus malih sunnahe ulama-ulama salaf niku nek adus tetep ndamel celana pendek. Nggih. Mboten kok los. Nggih. Tanpa selai kain pun, selai benang pun mboten.
ulama-ulama salaf tetep nek adus niku pakai sarung. Jadi sabunan nggih dilebokno ngene. Ulama-ulama salaf. Jadi boten pun ningali kemaluannya sendiri niki secara langsung niku dapat melemahkan pandangan mata. Mripate niku gampang. Tapi aja ngarani wong sing mripate kacamataan, oh pakai delok iki. Boten enggak bisa ditarik kesimpulan seperti itu. Wa an Aisyah lan diriwayataken saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha muga-muga ngridani wonten sing ngoten. Sebab Allah ana saking Sayyidah Aisyah mukminin. Anna Nabiya sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah niku dinikahkan kanjeng Nabi masih muda beliau dan beliau sangat cerdas. Untuk apa Allah memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menikahi Sayyidah Aisyah? Allah punya tujuan. Karena Sayyidah Aisyah ini cerdas, Allah punya tujuan agar Sayyidah Aisyah banyak menghafalkan hadis-hadis dari Rasulullah. Yang nantinya akan sepeninggal Rasulullah agar Sayyidah Aisyah mengajarkan hadis tersebut, agama tersebut. Dan Allah menikahkan Rasulullah dengan siapapun tidak ada halangan karena semuanya milik Allah, semuanya ciptaan Allah. Sah-sah saja bagi Tuhan untuk menikahkan yang satu dengan yang lain. Jadi itu atas kehendak Allah. Atas kehendak Allah dan punya misi, Allah punya misi, punya tujuan. Napa? Ketika nanti Rasulullah menikahi Sayyidah Aisyah itu sangat cerdas, diberikan kecerdasan oleh Allah memang. Fungsinya agar Sayyidah Aisyah nanti bisa berdakwah meneruskan ajaran Rasulullah disampaikan. Ini termasuk tugas Sayyidah Aisyah berat. Dan ngajinya sepeninggal Rasulullah, ngajinya itu di belakang takbir. Jangan dianggap Sayyidah Aisyah mengisi pengajian di antara para sahabat seperti di TV sekarang, boten. Tetap di bawah di belakang takbir. Di belakang takbir. Waro al-hijab. Ibu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nah ini kalau tidak ada Sayyidah Aisyah kita tidak tahu. Karena Rasulullah kamar mandinya di dalam. Terus keluar dari kamar mandi masuk ke kamar. Siapa yang tahu sahabat yang di luar? Sahabat yang lain di masjid semua, di emper masjid semua, di rumahnya masing-masing. Ketika Rasulullah keluar baca doa apa? Tidak ada yang tahu. Siapa yang tahu? Istri-istri Rasulullah. Ini fungsinya istri Rasulullah kenapa harus cerdas? Karena punya amanat untuk menyampaikan bagaimana perilaku Rasulullah ketika di dalam rumah. Andai kata tidak ada istri-istri Rasulullah, maka tidak ada tuntunan untuk bagaimana kita di dalam rumah. Rasulullah sarene napa? Bantaran tangan-tangan miring. Niki yang bisa meriwayatkan ya orang-orang yang di dalam rumah itu. Itu kenapa Rasulullah harus menikah seperti itu. Nah, ini seperti hadis ini. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kharaja indar nalikane miyos niku medal utawa keluar. Sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal idza kharaja. Nah kula balani anna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kharaja indar nalikane miyos. Sapa Rasulullah sallallahu sapa Nabi Muhammad sallallahu minal khala'i saking jamban, saking toilet, saking WC, saking kamar kecil. Dulu Rasulullah SAW, sesungguhnya Rasulullah SAW dulu ketika keluar dari kamar kecil, qala donga atau dawuh sinten Rasulullah SAW, ghufranaka. Dawuh ghufranaka. Ghufranaka marang pangapura panjenengan. Marang pangapura panjenengan. Loh, lan apa kok Kanjeng Nabi keluar dari toilet tiba-tiba bicara ghufranaka? Napa fungsine? Ngeten. Fungsine ngeten. Menungso niku kan diciptakan untuk ibadah, ya. Untuk ibadah.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terus Allah, saya tidak menciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka menyembah kepada saya, beribadah kepada saya. Nah, orang niku nek empun teng jero jeding nggih, ansal napa mboten darusan. Mboten ansal. Wiritan. Menyebut nama Allah. Nek teng jeding niku mboten ansal wiritan. Mboten asal zikir. Berarti ketika seseorang itu di dalam kholak, di dalam WC, dia tidak mendapatkan pahala zikir. Padahal mestinya dia beribadah. Nah, ini adalah kesalahan. Atau bukan kesalahan, kekurangan. Ini adalah apa? Kekurangan. Nah, orang itu kepinginnya sempurna. Maka ketika dia mendapati kekurangan, dia minta maaf. Makanya keluar dari kamar mandi, selama dia di kamar mandi tidak zikir sama Allah sama sekali, itu adalah kekurangan. Makanya dia keluar minta maaf kepada Allah. Ghufranaka ing pengampunan panjenengan kula arep-arep. Ya Allah, as'alu ghufranaka. Saya meminta ampunan. Jadi ngoten, kronologinya seperti itu. Kenapa Rasulullah keluar dari kamar mandi kok tiba-tiba meminta ampun kepada Allah? Karena di kamar mandi tidak boleh zikir. Maca Al-Qur'an di kamar mandi mboten ansal. Cincin wonten tulisannya Muhammad Rasulullah di kamar mandi mboten ansal. Apalan adoman betul teng kamar mandi mboten ansal. Khawatir lukur terus teng toilet. Ini Akhrajah kita lagi sapa Ahmad Imam Ahmad Abu Dawud dan Abu Dawud an Ibnu Abbasin dan diriwayatkan saking Abdullah bin Abbas. Ngoten. Kita ndak dikasih kesempatan gawe tulinan sing gak ono manfaate. Naudzubillah min. Berarti ngeten, berarti wong nek kakean mangan iki gak apik. Gak apik napa dilak-diluk teng jeding. Ketika teng jeding gak saged zikir. Makanya sampai ulama-ulama riyen nek ampun derek toriko utawa pembersihan hati niku nedone ditaker. Dadi teng usus niku ada 12 jari, 10. Ciro lupakno. Iki diukur kok ngeten. 12 dibagi 3 pinten? Berarti maem niku kadar usus sak menten iki papat. Sampeyan noto sego, nggih sampeyan gawe kok driji ngeten kabeh papat. Niku nedone. Terus minumnya nggih ngoten. Kadar air sak menten pun niku minum. Setelah itu untuk nafas. Tiyang nek ngeten terus ulama-ulama zaman riyen niku nafas niku saged narik nafas lega. Nah, ketika nafasnya niki lega nggih. Tarik nafasnya maksimal, jantung kerjanya maksimal. Nek jantung kerjanya maksimal, peredaran darah maksimal. Akhirnya sehat panjang umur. Tapi nek tiyang nedone kathah nggih. Nedone kathah niku tenge sak menten niki. Dileboni 3 piring. Nggih. Terus banyune 2 gelas. Akhirnya jantungnya mboten enten nggone. Ngumpulnya mboten kuat. Getene ngumpulnya mboten. Akhirnya pelan-pelan mboten sehat. Makanya yang lemu hati-hati. Hati-hati. Ini. Jadi ulama-ulama zaman dulu semakin banyak makan, semakin banyak kemungkinan pergi ke toilet. Makanya sampai wonten ulama niku salah setengah ulama niku cerita-cerita ulama-ulama zaman dulu. Wonten sing sampai 40 hari mboten batal sama sekali. Berarti 40 hari mboten ngoyo, mboten BAB. Jadi minum ini ditakar kebutuhan saya berapa. Sekiranya enggak lebih untuk jadi air kencing. Maem kula yang dibutuhkan, energi yang dibutuhkan dalam tubuh saya sekiranya habis itu berapa? Niku ngoten. 40 hari mboten batal. Niki mboten enten sakniki. Wong saiki sedina gak batal ya ndak mungkin. Terus tileme cek mboten batal ya napa? Kale lenggah. Wah, niku wis tiang-tiang wis cintai pangeran luar biasa nih. Sampai wis gak seneng donya, gak seneng sembarang wis pokoke
Allah. Es kita ini ya, secara kesehatan kan makmumnya tiga kali. Di sini aku mau. Mungkin berat badannya 62 kilo, minumnya 2,5 liter sehari. Lah ini kan 2,5 liter kak, entek waktu ini kena cedek. Allah alam. Wa an Ibnu Abbasin lan diriwayataken saking Abdullah bin Abbas. Niki pesareane teng Thaif. Radhiyallahu anhu menjauhkan kebenciannya sallallahu alaihi wasallam saking Abdullah bin Abbas. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi, berarti Abdullah putrane Abbas niki misanane Kanjeng Nabi. Anna Nabi sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna Nabi sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sepupune Kanjeng Nabi Abdullah bin Abbas ngendikan ngeten. Sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, salasun utawi telu la taqrabu. Abet nggih. Kan dedok. Wonten lare ngaos ini. Mas Viko. Salasun utawi telu la taqrabu iku ora mendekati. Nek makna Jawa Tengah la taqrabu ora mareki. Parek niku idek. La tak nek cara ngene kan idek. La taqrabu ora ngidek. Tidak mendekati. Hum ing salasun sapa al malaikatu para malaikat. Ada 3 orang yang tidak didekati oleh para malaikat. Siapa 3 orang ini? Salah satu dari anak wong la taqrabu ora mendekati hum ing salasun sapa malaikat al junubu. Rupane wong kang junub. Siji, orang yang menyandang hadas besar, termasuk wong sing haid. Ana wong wedok haid niku mboten didhek malaikat ya kudu muring-muring, karena suasananya ndak nyaman. Wasakronu lan wong kang mendem, orang yang mabuk. Wasakronu lan wong kang mabuk. Wong sing mabuk niku mboten didekati malaikat. Wal mutadammihu lan wong kang jibrati. Wal mutadammihu lan wong kang jibrati bil khuluqi kelawan minyak khuluq. Ini kan sarai Sayyid Alawi dijelaskan atibu ma'rufun murakkabun min za'faran wa ghairihi min sya'nin nisa. Yani itu campuran minyak za'faran dengan minyak yang lain, biasanya dipakai wong wedok. Kok ana wong lanang gawe minyak niku koyok-koyok napa nggih? Bencongi. Napa? Bencongi. Wong sing bencongi niku mboten napa waria nggih. Niku tidak didekati malaikat. Wal mutadammiqu lan wong kang jibrati bil khuluqi kelawan minyak khuluq niku campuran minyak za'faron dan minyak lain, biasanya dipakai orang perempuan. Dipakai wong lanang nggih. Napa minyak nyong-nyong nggih. Napa minyak nyong-nyong. Rawi riwayat apa Al-Bazzar Al-Bazzar bi isnadin dengan kelawan sanad sahih kang bi isnadin kelawan sanad sahih kang sahih. Wallahu alam. Jadi niku tungone mlebet jeding kali keluar kamar mandi. Kenapa baca gufronak? Mergo teng jeding niku mboten angsal zikir. Padahal wong niku setiap saat disuruh menghasilkan pahala. Nek teng jeding mboten angsal zikiran utawa wiridan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca.